baru bosah nyang bengong. Bingung kenapa? Ambrol bosah bengong ngerasa ke dalang kok ambrol kabeh. Kendaraan wis ambrol tambah kendaraan ambrol. Bengong bos ngeluh. Itu bener putri kan nek ngeluh gampang sih sak jam mari. Rumang samu ke dalan iso dombeni pil po. Yo ra ngono, paling delokna diganti kok karo pemerintah kok. Bukane kowe, bos. Lah nyong ki tiap dino ki laju bos sekoleri. Tekan Kaliwungu, kadang ning Semarang, kadang ning Kendal, engko tekan Batang maneh. Lah nyong ki yo ngrasake dalan ki ana Pak Ambrol, bos. Ibaratnya nek wong apa jenenge wong diet kaya kentung kaya ya wis gol kayane wis sukses. Jujur sukses ora diete. Iki ibaratnya boh ibarat itu sejenis. Bayangke bos. Oh, lha kok bayangke apa? Kuwi bayangke kuwi ibarat nganu nek mlaku tekan Semarang nek dalane elek kabeh kan ambrol bos. Awake rontok kabeh. Njur gigi solusine. Lagi ya bos, anane mong edukasi wae karo masyarakat ki bos ngandane nek dalane teng brolong kok ngene iki mendo apal bolongane ngendi-ngendi wae menojo kejebak lubang yang sama bos. Ah, perlu bos lah ngeluh dah sebos lah. Das bos sirah nah iki. Ah, bos sirah bos. Padake pitera bos. Nek ndas lah bos. Lah iya. Lah kae bos, bolongane kae bos. Kae Pak Poro kae. Lah kae nyong kejeglong kae ngono ya, palake blengkong re bos. Lah palak kan memang blengkong ke biyen sih bos. Lah cah SD ngerti bos. Nek ora palak ki bunder bos. Ono lho bos, palak kotak. Wah, angel meneh sama iki. Lanjut palak opo palak kotak iki? Lah kuwi re bos palakmu. Guru-guru kejeglong. Bos, bos aku menderita kowe kok seneng temen. Guyon bro, aja sepaneng. Tenang wae, delok meneh di aspal kok. Tenang iki nek ana duit e, bos. Laran ana duit e lah. Bingung kabar bos lah. Ah, bro iki bos ah. Bos iki nyong karo tak dongeng iki lah bos ah. Wingi kaya pasudan gede kalau bos. Nyong wira bos lah kejeglong bos. Keceglongi sekon jenar bane bocor bos. Untungnya ra bola nyongi ra gigal bos. Bane gigal mak telepuk ra. Ya Allah ra bayangke bos bos. Kabar kira tak tuntun bos. Terus ya kuwi tak tuntun aku melipir bos. Melipir kiri lho kok tambah anjepi bos sih. Lho ngapa anu sing bonceng po anu dibeci bonceng. Ora kowe bos, sik rungokke sik, mulane rungokke nganti rampung. Jebul kira bos ra tambahan tapi ra. Jebul ban ngarep ki melu nganu bos, melu bocor bos. Lah kok nasibmu apes temen sih, bro. Piye kuwi? Ah, bro bos ah. Nyong bingung apa bos ah. Akhirnya bener tak surung bos gue tambal buan suka jenar tekan ungup kini kira bener tutup kape bos. Lo kayak ngapa lah telepon aku nyolok tolong aku tak jemput engkau. Lah pak telepon piye bos lah. Lah bang udah ngejelas kaya ngono kok. Lah nyong buka tas ya bener lebar kape. Lah situ oleh lagi apa-apa udah ram laku HP ram laku ngura. Lanjur piye terusan tambal kini di karena tak tampil bos, tak letak kening dia apa jenengi nenggon perumahan gue, nenggon perumahan ngup-ngup gue tak ke Pak Satpam lah yang ngerasa ke ban gembes kaya ngono kok ngeluh dia bebas bos terus jalannya bolong kabe ngeri priye bos, solusinya bos solusinya ya ne ban bocornya ditampil rap bos. Oh, bocah kemblung. Senang gue.